Bos enten atensi malih, Bos, monggo. Heeh, engko diwaca karo mlaku. Cobi Mbak Elisa Alkaros Lusu apa Kapur Barus to? Elisa Kapur Barus. Alkaroso dari Plosorejo. Cobi jumeneng kene digaweke anu spot. None, blegung. Oh ngono. Blegung cek. Awas. Kumpung sing ngatek luwemu. Yo. Kapupuni kentole yang kocok-kocok muncul mengeluarkan paling keranjang saya kemauan selamat malam kocok-kocok PSHP selalu langane dadane gulune selamat malam Mbak. Ngaturaken wilujeng dalu macange Yulimbo. Pripun kabare panjenengan? Sae lah nek rasae mboten dugi mriki to. Berarti seger waras alias sae, ngoten nggih. Seger hooh, warase ora tak gowo. Lho, ora warase terus piye kuwi? Ora pati waras aku, Pak. Wo semi kentir. Kentir apa sih? SK berarti. Apa? Kentir apa? Kentir kuwi pinter. Oh. Jadi glowoh kuwi wong kentir, artinya glowoh kuwi wong. Oh, kentir kamu kentir. Iya. Aku yo kentir. Saya kentir paling kentir Pak Suyatno. Lho. Lah iso dadi ndas desa iki nek ra kentir ra iso. Kok ndas desa ki apa? Ndas desa ki apa? Kepala desa. Kepala desa. Iki lho. Tapi leres lho. Apa? Endas kan kepala endas. To basa Jawane apa sih? Lho, kepala desa ki kok ndas desa. Tapi ya penempatan suku katanya itu kudu tepat. Apa nih? Kepala desa niku ora ndas desa. Apa? Kepala. Apa ya? Pundhak, lutut, kang. Kepala apa? Kepala ki sirah ndas. Sirah. Lah iya to. Berarti sing paling kentir menika Pak Suyatno. Oh iya. Lho. Lah kentir to. Pak Suyatno kentir ya terus yoga-yoga ki piye iki? Lah iya ki ora pati iki sak ngisore level sak ngisore dalange luwih gentir dalange. Wah, luwih bagus ngoten lho maksude. Pinter kan? Iki kok malah jepret ning aku dhewe to omong-omong. Lah iya balik kucing kuwi Sare berarti. pinter, aku kan yo mung takon. Kentir kuwi pinter ngono. Ya aku yo tak akoni aku nek ra kentir ra sekolah tekan SD. Aku yo kentir, dalang kentir. Kowe ora Wis ngene Nduk iki rombongane wong kentir ngene ya. Langsung kesimpulan ngono. Ye. Dalu menika sowan Tranjang, Desa Tranjang. Tranjang Siman. Heeh. Ponoragi. Ponorogo. Ora dibosokke to. Aja, kok dibosokke Lah piye to? mau padalang ya bosok-bosokke kalau Basake. Kok bosok-bosokke piye to? Bahasa-bahasake. Nek omongan karo aku ora apa-apa nek karo glowo aja dibosok-bosokne. Wis to posisi bosok dhewe. Iso niku godho codot. Iya, tetep Ponorogo wae ya. Ponorogo. Melu dedongakaken manten kekalih Pandas desa ingkang minulya ing jagat raya. Pak Suyatno. Aku kok mumet to. Sumina mugi saged gandeng renteng reruntungan dugi keken nenen. Nggih. Salawase. Aku omongan iki ngrungokne tok kok iki biasa sing mumet ki sirah. Lah iki sing mumet kok kuping iki piye to iki? Paling anu. Kok kuping mumet? Kuping kok mumet ki. Kuping ki bodek ki kuping. Budek kok bodek. Ya itu enggak dengar itu loh. Bodek tuh enggak dengar itu loh. Bodek kuwi sing diombe glowo kalau tilak tape kalau kayak jenenge bodek. Kayak badek, Bos.
badek. Badek iki iwak lho bangsane iwak sing ene bandeng ding. Kayak bader, Bos. Lah iya kok bader to dudu. Apa? Bader ki apa ya bader ki? Ya ngono kuwi lah. Badek. Badek Ya iku kuwi lho. mau lah. Ya. Kae melu donga ya. Menika Pak Lurah menika nembe dados manten setahun yang lalu. Setahun yang lalu. Jangan lupa Ora salah. Ora nembe dados. Nek terus? nembe dados ki maksude baru aja sepisan. Oh, iya. baru. Iki ora. Iki ora berarti Wis tau. wis tau dadi Dadi ora manten. nembe dados. Ora nembe, wis tau dadi manten ngono to? Iya. Aku omongan karo kowe kok terus malah Ampun momet to. Momet. Komen tak dongakno sing karo iki Bu Suminah iki lah salawase iso langgeng le. Amin. Ya bebrayan. Lah, contohnya kados Pak Suyatno, iki lak mengandung artine wae mengandung kata-kata, Mas. mengandung pitutur. Apa berarti? Suyatno upamane. Kayak glowah mesti iso. Su. Apa su apa ya? Apa? So jelas no. Su. Su niku linuwe. Su apik Suki linuwe. sungguh-sungguh penjelasan memperjuangkan kehidupan masyarakat di seluruh Tranjang Siman Ponorogo. Wah ya to, kentir dalange ra. Kentir tenan to. Kentir. Sing kentir glowah ku lho. Lah, Mas aku. aku iya Ah, Pak Su. ya kentir. Su, yat. Yat. Tan- Iya. Apa yat? Iya. Apa yat? Ayo. Yat. Oh. Lho kowe ku lho. Ya jelas no. Tansah bermasyarakat. Wah. Ra iso. Oh, Yat itu giat membangun desa. Giat Nah. membangun desa kowe ya kentir. Takoni jiwa. Terus ya, ya. Dan Matur suwun. kowe ora trimo kentir tok koclok kowe gendeng kentir dadi sitok. Tumblek-blek kentir. No. No. Apa? Oh, apa? Lho kowe iki lho, Pak. Eh? Iki kowe nek jatahe dhewe kok halo apa? No. Heeh. Ayo. Pak No, mboten. No, Ayo. miguna tumrap Lah, nusa iya. bangsa. Kentir. Aku kok. Ya jelas aku kentir kok. Aku rasa mbok omongi aku bangga aku kentiri bangga aku. Tenan bangga iki. Bangga apa bangka? Bangga. Bangga. Ya. Bangga. Bangga. Menika kagungan garwa asmane Bu Suminah. Suminah. Artine apa Mbak Elisa sampean sing Oh. jelaske iki sinden kentir tenan lho iki. Kentir aku. Suminah. Subur. Heeh. Ngai, nek subur ra iso ya wong wedok ya kudu subur. Kudu Iya. Subur. Subur ra iso anu. Subur sesuk ngayomi masyarakate. Masyarakat. Ya. Masyarakat. Masyarakat. Gemi. Oh, gemi. Ana ra gemi basa Jawa. Enek no. Ana Gemi. apa? Gemi. Gemi apa? Gemi iki tunggale anu Anu lho. cara Sing enak di mami lho, mie lho. Oh, gemi. Undung. Bukan gemi itu cacing cilik-cilik itu. Kuwi kremi. ora lho kowe sinden ada-ada kaya Yogya tak gorene kok metani kremine glowah iki lho. Gatel Kok kabeh. kurang penggawean. Oh, iya. Mules biaki kremine glowah ngono aku. Heeh, mie iki migunane apa gemi. Gemi. Nah, kamu apa sik kowe kentir ora? Ya kejelak kentir. Ya apa? Nah apa? Nah, ayo. genah. Heeh. Oh jelas. Bu Suminah genah. Genah apa? Genah istrinya Bapak Suyatno. Heeh, yang Wesan. Heeh. Iya, kentir Ya. aku. Yang akan selalu setia Untuk terhadap selamanya. suami selamanya. Selamanya. Allahumma Amin. Pokoknya Pak Suyatno, Bu Suminah tansah sempak teles. Lho. Elisa ya. Kowe engko Rasa simpak. susi tak lebokne kotak kene kok kowe engko. Terus ora. Kan Aku wong langsung aku. aku Tansah apa? Tansah apa itu? Sempak teles. Kowe Iku ndak wong Jawa iki kanggo Ora mau PP to ki mau. Ora mau PP to, nekmu kok teles iki lho. Apa budal kan sore udan ae linggo sak linggo nganti-nganti teles. Iki yang kudu dijelaskan lho. sebagai kepala desa sing profesional. Heeh. Kan kudu wong loro kudu sempak teles sak lawase. Kita hubungane kepala desa karo Simpak teles ya apa? Sempak teles semangat kompak anti maling. Ya lah. Anu singkatan. Elisa muni simpang teles Bapak Sinten udah nyekeli tete. Wah, garing ndak? Wah, tibake kuwi mau singkatan to. Ya, Semangat, kompak, anti males. Ya. Males. Iso Dan anti sempak lemes. basah ya iso. Wah, iya kuwi setengah. Semangat, kompak, bahagia bersah. Ya, alhamdulillah. Kamu jangan dadi peluk-peluk manten. aku. Lho kowe Kaya- nyapa? Kowe nyapa tuh kok pilek-pilek dek. iki Peluk-peluk. nyapa? Peluk-peluk Pilek-pilek. dek iki nyang apa to? Aku kan anu
Soulmate-mu. Soulmate apa? Kita kan konco kental. Iki ya Mbak Elisa iki kuliah lho. Kuliahe mbiyen endi, Mbak? Sekarang Kuliah masih ning- kuliah ya? Sekarang masih kuliah. Tasi. Tasi semester Aku tiga? kuliah terus sampai S9. Sampai songo ora kademen kok ya. Songo ya apa? Ya. Lha apa ya kuliah? Hah? Kuli ya sampean kuli ya ora ngangge yah. Ya jelas kuliah. Tak kira lek kuliah bae kuli tok. Kula kan kuliah subuh biasane. Iki Mbak Elisa iki pinter nembang wong. Nggih. Karo ngaturke lagu karo pundutan iki ya Cahayu karo nembang karo gojek. Iya. Celingar celingur. Nyingkar nyingkur ya. Nyingkar ya, gepok asmara to. Gebok asmara piye to? Gubuk. Ya. Gubuk. Ya gubok-gubok rasane sule-sule. Cengar cengir. Wiwitane cengar cengir. Cengar-cengir, nyingkar nyingkur. Buat masyarakat lan tamu agung sing padha kepareng ramu. Nggih. Oke, sedaya tamu agung ingkang keparing legam sugeng midhangetaken. Nah, iki lho apa? Bahasa Jawakno. Ayo. Mbak Elisa sing bahasa Indonesia ya? Bahasa Indonesia ya? Sisiane. Ya. Buat para Para tamu yang hadir, Kagem para tamu undangan yang sami rawuh. Wah, iso. pinter ya. Iya no. Kentir. Kentir. Selamat duduk. Selamat lingguh. Mendengarkan dan melihat pagelaran wayang kulit dari Ki Rudi Goreng. Aja dawa to, Lis. Digoreng. Sing ngono lho. Ya. Iki engko Dawan. Iki dadak panitia golek Lah, iya. lengo lho lek caramu kaya ngono. Gareng ya kok goreng kok ya. Ya. Wis ora usah wis. Piye to tak tunggu basa Jawane. Kedawan ramu. Iki Glawa iki guru basa Jawa lho. Glawa iki wong Jawa asli. Aku Jawa asli. asli. Kowe kan Jawa ya? Jawa kula. Jawa gibas genahno. Ya anu loro-loro kal. Wedhus kowe. Golongan wedhus kamu. Modele. Aja nyak lho. Awakmu ro wedhus. Hah? Wedhus ro. Ro wedhus ro. Ora, mau rong liwat iki ning ngarepku saiki aku. Bandil lah teng akune ya. Lah iki wong kentir kok mau padake kowe sing buline omong-omongan karo wong bisu. Lah nek lho. Ya dibawani. Sing loro geblak dhewe. Bawa jelasno artine ya, Pak. Bawane siap. iki. Dikenane iki ya basa Jawa ning jlentrehno nganggo Sik tak buka kamus sik. Ngoko. Kamus apa wong ya. Nyingkar nyingkur. Artine apa, Pak? Apa artine? Artine apa, Bos? Kok takon mulane kowe aja srawung sing ibot to kowe iki. Nek cane titik-titik hae. Ning ndi? Nyingkar ngingkur iki pokoke singkur-singkuran. Singkur-singkuran. Ora depan-depan. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lah iki tak ngetes glowah ya, Mbak. Wah. Nggih. Iki kegolong tembang apa? Enek dandang gula, enek pangkur, enek apa kae jenenge? Asmarandana. Iki tembang apa iki? Dandang gula. Dandang. Jelas wis paham lah aku iki. Ora kentir. Kowe iki Sekolah mae panjos suwi kok. kowe iki dandang tenan kok kowe iki mas aku. Heeh. Bener to. Ya ta beli. Lingsem Lingsem yen ke mutan. Lingsem itu apa ya? Lingsem ya jelas. apa? Mesem. Oh, mesem. Iya. Nek gek mut, Kayak mood gek ya. mut. Kayak mood iki maksudnya ngene, kadang-kadang mood, kadang-kadang ora ngono lho. Oh, gek mut. Iya. An. Kemutan kok kemutan. Eling. Oh, beda. Ah, eling. Iya, ya. Jelas. Lelampahan kang wuri. Suarane apik. Jan iki asline daleme mana? Rumahnya. Daleme nek sekarang ning Kropyok. Kropyok ki apa? Kene. Kropyok. Krapyak. Krapyak.
Ya. Yogya. Kuwi ngarep pasar manuk. Pasar manuk. Lah kok ora nggo manuk rene mau? Pasar manuk ning Yogyakarta. Oh, Yogyakarta. Aku ning kene golek manuk. Oh, ngono. Ora gawa ora kulak manuk. Oh, sajake badhe kulak manuk. Iya. Manuk apa sing sampean goleki? Manuk sing alus Halus. tur ning semake. Jenis apa ya? Ning semake. Ya. Apa ya kuwi? Ero aku. Apa? Manuk blekok kuwi. Blekok ning semake. Blekok ki mak blek terus mekokok. Nah, Iki ngomongne manuk, manuk apa sing betah kungkum ora roh to? manuk. Manuk apa wae kuwi? Manuk apa sing betah kungkum? Ora ngerti to? Ora ono manuk iki mabur ning ndi? Enek. Ra ono. Enek. Apa? Manuk sing betah kungkum manuke wong golek wedi. Wewe beda manuk. Golek betah wis Bukan manuk yang itu. Dino. Kowe kok lha kowe iki pikiranmu ngeres lho apa? Lah ngeres iki. Kowe anggere ngadeg karo Elisa kok ngeres iki piye ta kowe iki? Lah ora ngeres ora kena dia blathok. Masa kok usuk manuk kok manuke wong golek wedi kowe tumun ya manuke wong golek wedi cantolne pager sik ngono. Gantang. Ayo mesti digawa ta kok ya ngawur kaya. Lah akhire bingung ngerti. Ya, Mbak. Yeah. Tresno tulus nadyanengku buk asmara. Tapi Pak, menika gubuk asmara tak pasrahke panjenengan. Kula menika sok kala mangsa gawe gubuk asmara ki tak gawe versi J. Versi J niku pripun? Versi L ki langgam. Oh langgam. Lek versi J ki trang tung danding tung tak jering. Apa itu J? Jaranan. Jaranan. Jerenen. Oh, jaranan. Sing pundi manut panjenengan? Kula derek mawon. Dalem Derek. derek. Ya. Derek mobil ya. Lah bocah wedok maca ayu-ayu karo derek terop lho. Ikut aja. Oh, ikut. Derek. Oh, marmote nai wae to. Ya, Wah. derek. Ikut Lah iya. kowe kelingan ikut ora? Follow you. Ikutmu kok buah. Bas. Buah ora? Gondol kucing kok. Aku. Yo, terang dudung. Cakra budaya RD. Mesin.
Kanjeng Seniman Ponorogo. Sugeng dalu Ponorogo. Di Elisa lagi. Ya Jan. Senjangan sama Ya ayo. Neng cedek tempat tulisan. Ayo Jan. Abang terkasih sayang. Piye, lha piye jogete, Mbak? Piye joget aku? Ketok apa jenenge energi apa kaya wong arep setruk. Nah, Kaya wong arep setruk. nah aku lho. Nyapa dikeki. Lah jogetmu ora semangat nyapa wae kowe dengar. Lah kringete kaya ngene ngantekan. Lah apa joget mek timik-timik kaya Ya bocah iku lho yang mesake ya dilap dulu. Lapono Mbak, lapono Mbak. Wah bejane. Bejane Ya glowo. ampun. Kita iki ya ampun, bagian kene iki kok ya akeh iki kringete. Iki nggon kene barang iki. Wah Ya upile. Ya ampun iki. Ngen kupinge barane akeh anune, Mbak. Ya ampun kringete. Mesake iki lho Pak tetes iki. Kowe lho mili-mili iki mili. Kowe iki yo mili iki. Wah. Malah karek budal ke. Lho. Kowe kok manut kowe pengen modal apa piye? Wis malih urip apa piye? Ha kudune nek dikonokne nek disawang kaya mayit mbok diulu, wonge mbok kreatif. Rumah aku urip apa modal? Lah urip diulu. Nah, ngono. Oh berarti sik seger waras, Mbak. Seger waras. Ditungake sehat waras. Sehat. Lah kok dilepeh lho. Lek glowo ya jelas ra iso mati kok, Dik. Kabeh wong urip ning alam donya iki bakal mati. Iya. Nyapa? Lah nyapa kok ora iso mati? KTP ku seumur hidup kok. Wong kentir iki ngene iki. Oh, Wong kentir. KTP seumur hidup dari ra iso mati ya. Aja nyedak-nyedak lho Nek ngomongne patine kowe sirmu mati dhisik apa mati keri? Mati keri aku. Mati keri? Sok lek wis ra nek wong blas. Terus sapa sing arep mendem kowe? Nek donya wis entek, kowe sik urip tingil-tingil dhewe ngono ra nek kancane terus kowe mati sapa sing arep mendem? Lah ya kuwi susah. Ya penak dhisik apa keri? Dhisik ngono. Lah dhisik ndang budal, rasa pamitan kancane wis ikhlas kabeh. Bisa repot. Mbak Lisa ikhlas to? Ikhlas budal. Dalane endi? Lho golek ana dhewe budal kono lek pancen dhisik. Wonge lek mati dalane mati terus akhirnya piye? Dalane mati akhirnya piye to? Dalane mati akhirnya piye ya mati ya modal ngono lho. Kleru ngono. Kleru apa wong modal ki dalane 1000 cara ngono lho. Wong ki lek dalane mati ya ta, akhirnya balik. Soale ning kono mati akhirnya balik ae. Kuwi buntu ya. Usus buntu penyakitmu kuwi. Iku penyakit to, Bos. Buntu. Neno. Aku takut. Salahmu to. Wis omben lek dadi pocong tenan lho caramu. Wis sare. Soale mati keri aku budalku anu. Apa? Ora sing gotong to. Akhirnya terpaksa kesot budalku. Malah kesot. Oh berarti mayit nyambi peper ngono. Bisa kok Cedet saya marah hati. Ya Aku kowe dadi hermo. Berkelereng kubur asmara. Aku sing
sik, Mbak. Oke. Iki tak sembadake wong saorane ngene lho. Wah iki kowe bejo lho, wah Lagi bejo, kula bejo Pak lecek. Lurah kuwi ya, Pak Nggih. Lurah ki rawuh ning gubuku. Nggih. Ning Bang Sri kono. Lho, lagi Ponorogo mriko kok. Heeh, Iya, nggih buku. Kula mengke Mbak bintang tamune sinten? Kula nyuwun sinden Mbak Elisa menika. nggih. Alhamdulillah tak hubungi bisa. Nggih. Lah lawake sinten? Kula mboten ngangge lawak. Kula cukup glowah nika. Lho, Nggih, alhamdulillah. kowe diarep karo Pak Lurah. Ngono lho. Nggih, Pak Lurah, terima kasih. Kowe bar wayangan bengi iki sire kowe arep ditinggal. Loh, Kowe kon ninggal ning kene lho maksude kuwi kowe ora oleh mulih. Ngono lho. didamelne anu Ora, kowe arep digantung ning kono nggih gajul kentongan. Pak Lurah, matur nuwun nggih. Iku masaku. Lah kula niku pun anu to, dadosne kentongan to. Lah nyang apa? Kula dadosne tabuhe ngono lho. Ogah kowe wirak-wirik nggo tabu kentongan. Elisa iki ayu ora to? Ya jelas ayu cantik no. Upama Elisa iki dadi kompor, Kompor ya jelas no. Apa? Kula sing dadi pancine. panci, Nggih. isu, Mangkring, awan, mangkring, sore, mangkring. isu awan sore, Tak pangkringi terus. upama iki kompor. Kompor. Upama Elisa iki dalan, Dalan. Heeh. Aku ya jelas glowo sing ngliwati. isu, Tak liwati. awan, Tak liwati. sore, Tak liwati. Bos. bengi, Bengi tak liwati. isu awan sore bengi. Tak liwati terus sampai dalane dekok. Kaya Upama aku kembang, aku sing dadi tawone. terus gaweanmu apa? Isu, Ngentup. awan, Ngentup. sore, Ngentup. bengi, Ngentup, Bas. isu awan sore bengi. Elisa tak entup terus sampai entupku keri. Dian. Upama Elisa iki dadi ambulan. Ndak Ayo, benar, Bos. nyang apa? Upama aku dadi ambulan, Ayo, Ndak ayo, benar. ayo. Kamu jadi apa, Mas? Cinta ki harus sehidup semati lho, aja mek gol bungah tok lho, susah kowe mlayu aja kuwi jenenge pengkhianat. nah, Ambulan. Tresno ki lahir tuh sing batin, bungah susah Seiring. sinangga barengan. Sing penak to, Bos. Pomo dadi kembang, pomo dadi kembang. Ya jelas aku dadi tawone. Isu, Ngentup. awan, Ngentup. sore, Ngentup. bengi. Ngentup. Isu awan sore bengi. Tak entup terus. Pomo dadi ambulan. ambulan. Liane to, Bos. Oh, mas aku Ya jadi tak tekoni geti. Mas aku. Ngomong Elisa dadi kompor. Oh. Yo genah aku dadi panci no ya. Isu Mangkring, awan, metingkring ning dhuwure ya. sore, Mangkring, bengi, mangkring. isu awan sore bengi, Bos. mangkring terus ngantek waleh pokoke aku. Oh, pomo Elisa iki dadi kembang. Lho aku yo dadi tawon gung. Isu Lho ngentup no aku kok. awan Ngentup, sore, Bos. ngentup, Isu awan sore. ngentup terus. Wis pokoke Wo. ngantek abuh. Gundangi. Entupku sing abuh. Iya. Tawon kok. Pomo Elisa iki dadi ambulan. Aku sing dadi sopire. Loh, Lah, Mak. ketir yo kaya ngene. Cetok. Aku dadi sopire, Nah, pomo Elisa iki dadi beriringan. ambulan tak sopiri. Kowe ora. Lah mayite. Mayite kowe. Aku men. Ora apa-apa lho, marem lho, ambulane kaya ngono mayite ning jero ora betah. Lah iki mau perjalanan mriki wau. Apa? Enten ambulan ngemot jenazah. Nyang apa? Enten kecelakaan tempundi wau. Tapi alhamdulillah. Nyang apa? Deyet sopire ora apa-apa sing mati jenazahe men. Jenazah ki ya modar wis suwi kaya Oh, iya, rumah Mbak. aku. Bocah iki. Cobi Mbak Elisa. Niki wau kula nggih bicara sama Pak Lurah. kalau Iya. kersa mau keluarga mau naik ke Oh. atas panggung. Oh nek ngono sapa asmane? Pak monggo. Suyatno, Pak Ibu Suyatno. juga mau Iya. ikut. Ayo diatur tindak rene. Monggo katuran minggah pepanggungan Ana Pak Kuswan, Pak Sukari, Pak Mualimin. Yo, Kartika Jaya. Iya. Monggo Pak. Monggo Bapak siap. Diatur tindak iki Mbak Elisa, Pak Lurah. So keluarga. Monggo, Bapak. Keluarga. Bom. Bagian dipanggih konten pepanggungan. Hingga wonten sasana yang sampun. Ana. Konten konten. Yo. Ana Pak Kuswan, ana Pak Sukari, ana Pak Mualimin. Mriko sederek saking Pak Lurah, keluarga maksudnya. Ana Cahayu.
Padosipun nembe Oh. ten Viking. Mas, disuwungke. Yo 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 yo. Mbak menawi mbak Desya sagi ribet di belakang. Saben jagong wong tamu saben jagong. Tamune pirang-pirang. Mbak Elisa ki pancen luar biasa, pesinden gaul, bahasane apik. Terus kena diarani wawasane luas. Bahasane mboten apik. Apik lho penyanyi Basa ciri Jawa, khas. basa Inggris. Ciri khas lho penyanyi. Glowo golek ciri khas. Glowo ki sakyane golek ciri khas ra temu-temu lho Glowo ki. Ora temu. Glowo. Ana cirine kuwi mau kaya wedhus kuwi wis. Lho, tapi ciri. ora ciri kuwi pancen cacat ya. Kurang Wong asem. luas aku. Sing mbakku pokok selamat menempuh hidup baru. Yes, selamat hidup baru. Bapak Suyatno. Pak Suyatno, Bu Sumna. Wo wonten menika. Sias wonten. Sias minggah. Nah, diaturi minggah ning sasana pagelaran. Bapak. Diderekke ning Mataram nek ngono tuntok ndak tak. Kalian bapak-bapak berangkat nggih, monggo. Ono Pak Kusman Pak Sunari Pak Mani. Bayo. Nah, menika Ibu Lurah Sahayu. Bu Sumina. Wah. Wah. Lah kowe ora wani jejer-jejer bapak-bapak sing gagah-gagah iki ta? Gagah ganteng. Kula langsung pucet. Koncone dipikirno. Mas aku. Wayahku lho. Mriko Pak Lurah sak keluarga. Nggih sugeng dalu Pak, diaturi mik wae, diaturi mik wae. Sampun, Bapak. Oh, sampun. Nggih sugeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuh Bapak Ibu sedaya mawon nggih. Lan ugi matur suwun sanget nggih Bapak Ibu sedaya khususipun masyarakat Ranjang, Jarak, Pijeran, Sawuh dan sekitarnya. Nggih ingkang dalu menika sampun kersa rawuh nggih amirsani pagelaran wayang kulit nggih niki mangke nonton bareng nggih nobar wonten ing mriki. Nggih niki mangke kula nyuwun kanthi sanget niki mangke pun kondur rumiyin. Nggih niki pokoke niki mangke nutuk glundung kendang jadi glundung gegun niku pun terakhir terus mangke kondur. Nggih lek-lekan niki duangu wonten ing Teranjang mboten wonten hiburan wayang. Nggih kula suwun mangke kersa nunggoni sak cekapipun pagelaran wayang kulit menika. Pun wonten mawon Pak Dalang nggih. Nggih lajeng niki sepindah malih kula sekeluarga Bapak Ibu nggih ngaturaken matur suwun nggih panjenengan sampun nyengkuyung wontenipun hajat kula sekeluarga. Nggih ngoten Mas Rudi. Nggih. Terus menika bapak-bapak menika sederek menapa perangkat menika? Niki sederek Pak Rudi niki saudara kandung kula sedaya. Saking ingkang mriki nggih saking niku nak ndulur niku adik kula Mas Jalianto Jakarta niku. Oh dari Jakarta. Oh salere Mas Mualimin adik Pak nggih ning adik. Mas Mualimin nggih. Terus Jakarta terus leri melih Mas Kuswan niki nggih Jakarta. Nggih. Leri Mas Sukari nggih Jakarta. Nggih, kula yakin niki mesti pembantune niki. Nggih, pembantu niki. Ngenyek. Aturnya itu ya. Kowe ngenyek. Gelawan niku dados TU saking Bapak Lurah. Apa kuwi? Tukang usung-usung. Mas Kira aku. tata usaha. Iki mungkin ada tembang napa sing diaturke Mbak Elisa napa? Nggih niki mboten saged nembang Pak niki sedherek kula sedaya mboten saged nembang. Nggih namung niki mangke nyuwun lagu mawon tapi lagune nggih muatut mawon Mbak Elisa. Oh nggih. Lagune sembarang. Wonten pamundutan. Oh wonten to. Oke Mas Ali. Dalam kolam nggih Pak Jari nggih. Ikan dalam kolam susu. Kolam. Ikan dalam kolam.
Ikan dalam kolam. Nggih. Nggih, mungkin digolekke. Nggih ngoten Mbak Alisa nggih nek sedaya mawon pindah malih nyuwun pangapunten nggih mbok bilih kirang nyaman anggen panjenengan mirsani pagelaran wayang menika nggih amargi niki wau sonten nggih dadak juawah nggih jawah. Mugi-mugi beto berkah. Berkah. Amin. Amin. Niki wau kalih Pak Dalang kalih kula nggih diturang bareng-bareng ayo Pak Dalang. Iki sampe mboten ambekan kula wau kalih Pak Arudi. Ya lah kula kan nerang glawa njaluke uyah diwehi tahu wehi lombok wehi. Ayo sampean enek-enek geding. Nggih matur suwun daya mawon. Didereke tetep ning Mataram Cahayu. Tok njak tak tok. Matur suwun Pak Lurah. Bu ngawen iki biasane nggih. Wah, Sumanwun Pak Lurah. Terima kasih. Matur nuwun Bapak, nuwun nggih. Amin alhamdulillah. Terima kasih Pak Lurah sak keluarga masuk sebagai mugi-mugi berkah. Terima kasih Bos. Iki Mbak Elisa ki sinden wasis, sinden pinter po. Sindene Anu anu panjen ya iki mbiyen sinden pacare jenenge Wasis. sindenan ora. Ora ngono to. Kamu STW tenan. Iki kondange jaman ndereke sedulur Suwargi kae, Suwargi Maseno. Nggih, nderekke rumiyin nderekke Paseno. Nek saniki mboten, wong guyang-guyu to karepe aku nderekke. Guyang-guyu. Wis pokoke dongake muga-muga entuk kasuwargan Mas Seno. Menika sahabat saya, Mbak. Meskipun adoh ning kaya cedhek yen. Cedak nggih zaman dulu. Nggih, Mbak Elisa. Glowake kali Pak Seno dudu apa-apa ya, Pak? Oh iya kowe dulure Seno tapi TU. Seno bakul sate anu kene. Seno adik kula jenenge Seno. Nggih. Seno Luwung. Mriko kula pasake panjenengan pundutanipun mriko kala wau menapa? Ikan dalam kolam. Siap Mbok no. menawi kula saged duet sama sinden-sinden panjenengan napa kula piyambak? Ah. Bu. Ibu, Tapi wonten lah. pamundutan napa? Oh, nggih. Oh, belum disawer. Alhamdulillah loh. Kamu loh Koncone dipedulikan sama dipikir Bu Sulina loh. Bulurah. Koncone Bu dipikir no. Lurah. Bantuan lebu nggih, ya Allah berkah barokah Bu, lemah terima teles. kasih. Bu, lemah teles gabah garing, Gusti Allah sing bales, Gusti Allah ingkang peparing nggih. Amin alhamdulillah. Tepuk tangan buat Bulurah, tepuk tangan buat Bulurah. Luar biasa. Nangis, nangis. Dongane jo apik banget ya. Kowe ngono kok baper ta wong ngono kok nggawa perasaan ta kowe. Nyang apa? Kelingan apa? Kelingan apa? Mboten kelingan napa-napa. Lah kok nangis? Kowe diparingi bulurah trenyo. Mboten, Kowe trenyo. Mboten. Perasaanmu Mboten. anu galuh ora karo-karuan. Mboten, Bos. Lah kok nangis? Sikilku tak idek dhewe lho. Wotongamu. Walah. Lho, lha kuwi ciri-ciri kuwi termasuk GS lho kuwi, sikil mau idek dhewe ra krasa iki. GS itu Gejala apa? stroke. Kuwi lho. Lah sikile diidek dhewe ra krasa ora GS kok. Wedi anu. Ora. Lo kapan-kapan setroke dikai es karo banyu terus diombe. Anu lho, kowe diparingi Bisa bulurah to. Nggih, Apa kuwi duit, duit, uang. uang. Ngono kuwi umum apa ora? Pelawak kok nampa duit ning dhuwur panggung disawang piantun pirang-pirang ngono kuwi umum apa ora? Umum. Kok timbang ora cair malah. Bokne suwen. Ora dibalekne yo. Rumah saku umum apa? Wah, ora umum nih. Gombal kowe ke rumah saku kok ya wis. Bas. Dilebokke apa wi jijiki? Wah. Jijiki ya dilebokke nggon sing bener kok langsung ning nggon kuwi. Kowe arep lebokne semangat dan kompak ngono to? Tak lebokne ning kata-katamu tadi lho, sempak teles. Wis kok Sabi. Bu Lurah, terima kasih nggih. Nggih, Ibu Bu Lurah Lurah. itu ibarat mata uang rupe. Apa? Rupa cantik menawan memang oke. Wah, pas diwehi duit kowe ngono kuwi. Kalau Bapak Lurah ibarat mata uang rupiah. Rupiah artine Rupa gadang pintar pantang menyerah. Ya ana duwite ya. Lah anu. Kentire langsung main. Ya. Iki Elisa iki. Iki Elisa ya. Apa? Waduh, ini dolar iki.
Apa dolar iki? Dodone melar. Maksudnya penyabar. Oh, sabar. Sabar. Pak Lurah rupiah, Mbak Elisa ki dolar, Bu Lurah ki rupiah. Rupiah nggih. Aku ya golekno ta sing rada nyentrik ngono. Jenengan bos kula langsung kula padone sing. Aja nganti kalah sorot lho ya. Mboten. Aja nganti kalah wibawa lho, mata uange. Siap bos, mboten. Apa? Jenengan pound sterling. Pound sterling iki larang banget lho Pound itu. sterling. Iya, Inggris apa ngendi ki? Inggris. Inggris. Dan iroku pancen irung Inggris kok. Pound sterling. Dadi duitku ya pound sterling. Pound sterling karo bos ya kudu apik. Artine pound sterling? Pound sterling potongan monster turunan maling. Ya kuwi lho maksude innallaha ma'asabirin wong sing sabar bakal dadi kasih Gusti Allah. Kowe ngelokne apa? Pound sterling. Kapan aku nyolong mbokmu kapan ngono? Lho mripatmu abang. Endi? Urip Padahal ra kambun. kowe lara mata kowe, kowe mambu sawu kowe, lara mata kowe, Endi abang? Mripatmu abang kowe. Kambune ora abang lho. Ngawur iki pira? Loro. Iki lho. Loro, Bos. Ya Allah, iki lho. Loro. Iki lho sawangan pira iki? Pira? Aja nyedeng-nyedeng ku nyulek. Wo, kowe kena GP kowe. GP apa neh? Gejala piteng. Iki pira? Jelas loro no. Ya Siji loro. Allah. Iki ngono, telu. Masa telu lho. Lah sing lungguh ki ra mau hitung. Oh, iya. Rombongan lho iki ya kan. Rombongan. Ngawur iki telu. Oh, berarti ora telu. Iki ngono. Lah pira? Ya jelas 5 no, iki kancane akeh no. Oh iya. Iki telu aku loro Berarti iki 5. Berarti sampean ya kena GP. Main. Berarti ya kena GP. Loro karo telu kuwi mau maksudku sing lungguh ki telu ki ya hitungan ngono lho. Iki ya GP kena GP ya. Aku malah kobongan ngono to rumah aku gah aku. Bocah wae. Nembango. Ikan dalam kolam susu. Kowe apal to nembang? Lho jelas no. Apa Duk judule? Ikan dalam Gah aku dhewe ya lali ya. Ikan dalam kolam ditandur ning kebon agung. Ya apa iki? Ikan Bas dalam Kuwi turi-turi putih, Bas. Ya ya manuk ikan. Ikane dipakani turi karo manuk. Manuk ikane dipakani turi. Ya. Ya, Elisa. Tekan Rosa Ploso. Bila ingin melihat ikan. Ini kok isa toh? Di dalam kolam. Wah iya, dipelokne. Dislendrokne gumen. Kaya pinter kok cah iki. Aku gak tahu dangdut ya, coba gitu. Tapi nggak apa-apa. Ya. Perpaduan. Ciri khas. Iya. Oke, terima kasih Mbak Elisa. Pangapunten nggih kula saged setetek-setetek mawon. Oh, nggak apa-apa. Dangdut itu Isone piye sagete pripun? sedikit cengkok dangdut gak Nah, iso kuwi aku setetek-setetek wae isone. Bagi aku kok terus mari kiri-kiri ke. Aku ya. Apa sih sedikit apa sih Mbak Kris? Sedikit. Nah, tapi ora apa-apa. Sampe tetep ning kono karo Glowo ya. Iya. Aku tak anu kae gendut dia kene jumenengo. Oke, Nah. Mbak Dian. Nah, kayak dia. Dia. Tungno. Gile. Sepote. Iki disepoti dua wong kok malah iki Anu. benere sepote ya setetek ngene iki mau bener. Iya. Iki sinden saka Garum. Wah, garum iki. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Iki mumpung petuk Mbak Elisa. Ya. Komplite sampean dia sapa? Pradia Purborini. Lho, Pradia Purborini. Purborini. Pradia Purborini glowo mulai omong diantemi ngawur e. Piye to? Sepurane. Tadi apa katanya lagi ketemu aku bisa. Ya ora ngono, ya tak kenal maka tak sayang niku. Sapa jeneng anu sing anyar ya? Diantemi. Ngawur e dia. Dia. Ya api-api dia. Mereka cobi ngatur tetembangan mumpung sowan wonten Ponorogo Pak Lurah tasakuran dauping pinanganten udakara setahun yang lalu ning disyukuri bengi iki karena dulu waktu pandemi Covid-19. Nah, nek alhamdulillah sakmenika lah pandemi wis melandai wis ilang ah carane. Kabeh diparingi seger waras sehat walafiat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula tak kepengin tembang sing mawa gamelan. Mawa urup. Mawa gamelan. Mawa gamelan iki maksudnya ora kok gamelane kaya wawa ngono. Nggih. Iki mau ana pundutan akeh lho, Nduk. Ana Gubuk Asmara sudah ya, Pak?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Rudi, kula Pak Suhada, showroom sepeda motor saking Tranjang. Nyuwun gending sepisan nggih menika Master Mendem nomor lorone jam 12. Mohon dilayani Mas Rudi. Insyaallah tahun ngajeng kula nanggap jenengan. Piantun ngeten lho. Showroom sepeda motor ya digambari sepeda motor ini. Lho masa. Endi? Oh, menggok randang-ndang. Gambar kok menggok ku Mas aku. Coba sing lagi hit-hite kari-kari iki. Ngene goleki kena terus apa saya apa kae? Nangis sajroning ati. Kae mutar nggih Bang. Jelas elingno. Siramu tinggal aku. Ya putih. Model karo ngeden. Aku ya ngono kuwi. Kowe ora tau ro wong jagongan ning sawah ning gubuk leren yo nembang ngono ireng-ireng. Bojo bojone lha kok sluwiring-sliring. Dudu wong seni kok. Niku nggih? Sing ndi, Dek? Nggih. Oke. Waduh. Menika panjenengan tasik kuliah menapa sampun kagungan putu cah? Tasik kuliah. Padha orang bos sak semester padha iki. Semester pinten? Semester sampun skripsi. Oh skripsi dateng Universitas Negeri Malang. oh, kadung aku nyuting kono, Mbak e kono. Mrika, nggih. Mbak niki sampun skripsi kula sampun streaming. Bangga. Kula sampun streaming. Padha ra. Ora padha. Niki nggih, nek ngono nembang Mbak anu bisa ya itu? Bisa. Oke, ditembangke wong loro sak bait, mbok sak bait gede-geden. Gede-geden kula aturi angop nggih. Nah. Gede-geden aja royokan. Oh. Dadi sing nangis sinten? Sing dhisik dhewe nangis. Yo, sapa? Dia ya. Nggih, Mbak Diado. Nggih. Dia iki nek cacah kelingan biyen tau nyindeni Rendra nalika sik cilik karo Ninu kiye. Ah, tahu to? Lah glowo lek kelingan, glowo biyen ki tau dadi penitine. Iya, aku men tau dadi penitine anu Kang apa ya? Kuwi lho, Kang No ya. Iki Penitine Pak Poniman biyen. Oke yo, tublak tutak. enak lho iki. Ono dia. Duet karo Mbak Elisa ya, Dok. Oh iya. Ijo. Enak, Dik. Beranjang Siman Ponorogo Sugeng Dalu. Kagem kanca-kanca muda mapan wonten ing Pranjang, selamat malam. Kanca-kanca PSHT Sugeng Dalu. Salam seduluran selawase. Wer ambil. Ayo John. Iya, kaya apa? Nangis sajroning atiku. Enak John. John. Sebongal iki kabar bagus. Aku kudu Ayo. sambat karo sapa? Siapa ya?
Terima kasih dia kalian Mbak Elisa kepareng pinarak lumiyin. Po kalem Bosi. swasana ngangsek saya dalu. Iki mau ngatur lagu napa ki ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Dia iki sapa? Dia iki saka Garum ki ya daleme iki loro ki eneng sing ning Batu barang. Oh ngono. Tanggane Kang Nonot iki. Ya simbahku diaturke tetembangan sak pirang-pirang simbahku aja nganti lali tetep ndedonga marang panguwasaning Gusti Allah apa sing dadi kasih Pak Lurah sak keluarga bisa kasembadan. Amin. Keluargane tetep sakinah mawaddah warahmah, desane tentrem ayem subur makmur gemah ripalo jinawi karta turta raharja. Allahumma amin. Amin. Ya Allah. Coba aku gawekno tetembangan ya kuwi sing lagi ngetreni keri-keri iki. Ya kuwi ana sing diarani ongkong ngene. Ya. Kok di bandeng ya bandeng Intan Butil Gawa. Ayo, bila coba kita mampu lupa yo. Diaturke kagem sedaya kanca-kanca dulur kabeh lugune uga kanca-kanca PSHT. Pak Lurah ki piyantune grapyak wae. Kuwi karo aku lek seduluran kaya wis ora kena digambarke. Angger jagongan iku lakon Mas Sudi nggih Pak padha mawon aku ya ngono. Ning sing baku saiki nemu bejo, nemu bunga. Alhamdulillah. Yo tembange kaya ngapa? Aja dibanding-bandingke. Ya to ganjel kuwi asline apa to? Lah niku kan kernet aku. Wong saiki iki usume iki werna-werna. Wis ganjel wis. Nggih, pokok matur sembah nuwun kabeh warga masyarakat juga Pak Lurah sak keluarga muga kabeh mangke berkah, mangke karahayon. Iki nyuwun pangapura ya, Pak. Nggih, Bos. Perkara tetembangan gegojekan mengko digoleki wektu sing prayoga, aku tak nyampirke wujuding lakon sawetara kaya ngono. Sowan ana ngarsane Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana selak dadi tukane cahayu ndak dereke yo. Sang Manggala niti preksa